Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fi wa fikum fid-dharin amin. Fahasiluhu mangko kesimpulane. Kesimpulane makna ana sifat qadim ila akhir. Ana sifat qadim tubhamu minha bal ma yufhamu min hadhil alfat musawiyan lima yufhamu min sifat qadimah. Iku anal alfadho satene pira-pira lafal. Hadhihi ya iki lafal iku tadulu nuduhaken apa alfat ngala makna ing atase makna. Wa hadzal makna utawi iki makna iku musawiyan madani lima marang arti yufhamu kang difaham apa mak minal kalami sing kalam al qadimi kang dhisik al qaimi kang jumeneng bidati ana ing zati Allah taala mahalul Allah. Fahris monggo becik lobo lan ngreksa sira ngala hadzal farqi ngatasé ikilah perbedaan ya. Fainahu mongko satemene kelakuan iku yaghlizu dadi salah fihi ing dalem hadzal farq sapa kasirun wong akeh wa yusamalan menyebutkan sapa kulun saben-saben siji minasifat ing sifat al-qadimati kang dhisik wal alfa zilan lafal-lafal asyarifati kang mulya Qur'anan ing Qur'anan ing Qur'an wa kalamullahi lan kalame Allah wa kalamallahi lan ing kalame Allah. Berarti Quran bagian dari kalam Allah, tapi kalam Allah bukan berarti Quran. Tok ya. Ila anal alfadho krana satemene pira-pira lafal asyarifata kang mulya iku makhluqatun den dadekaken oleh Menara Kudus, oleh Mamlakah Sungudia, oleh Darul Fikr, oleh sebagainya, bahkan oleh ya, Unsik Media Quran kan misalnya sebagainya. Lah kena ditulis tangannya juga bisa. Asare maktubatun tur ditulis fil lauhi ing dalam lauh al mahfuzi kan direksa dan juga sudah ditulis di lauhil mahfuz. Nazala kang gawa temurun biha kelan alfaz asyarif sapa Jibril alaihi salam temurun ngalan nabi ing atas Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da an nazalat ing dalam sause yen to temurun opo al-alfaz asyarif temurun fi Lailatul Qadri ing dalem bengi Lailatul Qadar fi Baitul Izzah ing dalem Baitul Izzah. Baitul Izzah iku mahalun panggonan fi sama idunya kana ing langit dunya. Kutibat terus den tulis opo al-alfaz syarifah fi suhufi ing dalem pira-pira lembaran. Wa wudingat lan den selehaken apa alfaz syarifah fi ing dalem suhuf. Titik. Ila den ngendikaken nazalat temurun apa alfaz syarifah fi Baitul Izzah dafngatan kelan seambalan wahidatan sepisan sekaligus sumanazalat mulai temurun apa alfaz syarifah ngalaihi ngatas Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi Isrina ing dalam zaman 20-an tahun apane sanatan taune wakila den ngendikaken fi salasin ing dalam telu wangi sine 23 tahun wakila den ngendikaken fi khamsin ing dalam 5 wangi sirina lan 20
Wakila den ngendikaken kana napa Quran iku yanzilu temurun napa Quran fi baitil izzati ing dalem Isa fi lailatul qadar bi qadri ma kelan kira-kirane jumlah yunzalu kang den turunaken apa ma kula sanatin dalam saben-saben tahun. Walam yunzal lan ora diturunaken apa Quran fi baitil izzah ing dalam baitul izzah dafngatan saambalan wahidatan sepisan. Gitu. La waladzi utawi kalam atau wahyu nazala tumrapa ladzi ngalaihi ngatasé Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku lafdzul lafale wal makna lan maknane. Wakila den ngendikaken nuzila diturunaken ngalaihi ngatasé Kanjeng Nabi opal makna faqat haleto. Wahtalafa lan dadi beda pendapat sopal qaila pira-pira kang berpendapat. Bihadza kelan iki nuzila ngalaihi. Faqala mongko jawabi sapa ba'dhum sebagian yang ulama. Ngabaro gawe ungkapan, gawe tembung sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam nganil makna sing makna bil alfazi kelan lafale. Jadi Nabi sebagian pendapat Nabi mendapatkan makna-makna Al-Qur'an kemudian redaksinya Nabi buat min ngindi sing sandinge Nabi gitu. Wakila den ngendikaken aladzi utawi wong ngabaro kang gawe ungkapan kalimat-kalimat Quran kuwi ngandha sing alfaz syarif iku Jibril. Ada mengatakan yang membahasa Arabkan itu Jibril alaihi salam. Jelas, tapi wa tahqiqu utawi kang dadi nyata atau hakikate iku annaha satamne alfaz asyarif iku nazala temur napa alfaz syarif lafdzon ing dalam lafale wa maknane yang diturunkan kepada Nabi ya lafalnya dan juga maknanya memang dari Tuhan. Jibril juga tidak melakukan otak-atik ya. Habil jumlate kelan secara global fasifatu te sifat alqaimatu kang jumeneng bidzatihi ana ing zate Allah taala maulur Allah iku qadimatun ndisi. Laisat ora ana apa asifat qaim biharfin kana nggo swara wala sautin lan ora swara. Oh harfin huruf wa sautin wala sautin ra swara. Wastaskalal amrih dadi atau nganggep muskil ya. Wastaskalal amrih nilai muskil, nilai angel sapa Mu'tazilah wujudal kalami ing anane kalam min ghairi hurufin sing tanpa huruf. Tira Mu'tazilah bagaimana mungkin ada kalam ora ana huruf? Ya. Jawabannya caranya kayak mau gue. Bagaimana suara hati Anda dengar hurufnya apa? Fa'ajaba mongko jawabi sapa ahli sunnah biana hadisan nafsi nggih mau. Kelawan sak temene pembicaraan ati atau krentege ati. Iku kalam. Ya takalamu kang ngomong bihi kelawan kalam hadisun nafsi atau kalam sapa sahsu wong suwiji finasi dalam atine sahas min huari harfin saing tanpa ana huruf wala sautin lan tanpa ana swara. Yang kedua faqad wujidat maka temen ditemu apa kalamun kalam min huari harfin saing tanpa ana huruf wala sautin lan tanpa ana swara. Hanya saja walaisa lan ora ana apa muradu ahli sunnati kang dikarepaken ahli sunnah iku tasbihu kalamihi nyerupaaken kalame Allah
bihati sinafsi kelawan kerentege ati. Tapi bukan bukan dalam arti bahwa kalau kayak gitu ahli sunnah berarti menyamakan antara kalam Allah dengan kerentege ati. Bukan. Kerentege ati itu hanya sebagai contoh bahwa kalau tidak mungkin atau sangat tidak rasional ada kalam tanpa huruf, maka coba kita tengok bagaimana suara hati Anda. Yang mana itu kata Anda berbicara, apakah pembicaraannya itu berhuruf dan bersuara? Nah, kalau kayak gitu, maka sah-sah saja jika firman Tuhan atau kalam Allah ini tidak harfa wala saut, dalam artian sesuai dengan apa yang jawab kita. Kau Tuhan paham, yes kaya mau gue. Kenapa? Kaki Anda yang kesandung dan sakit, kok Anda paham bahwa itu sakit? Kalau Anda kesandung kok terus nyekakak, orang lain mengartikan bukan sakit, tapi gembiraan, ngono to. Cara bedanya. Bi hadisina ili anna kalama likana kalamahu krasatan ngendikane Allah taala Allah qadimun qadim wa hadisun nafsi utawi krentege ati atau omongane ati iku hadisun anyar atau makhluk. Ya. Bal muraduhum balik utawi kang den maksud ahli sunnah iku aradu nolak atau jawabi ngalal Mu'tazilah ngate kaum Mu'tazilah fi qalim dalam pendapat Mu'tazilah. Apa? Ya, mereka berpendapat la yujadul kalamin ghairi harfin wala sautin. Jawabi itu. Ndak ora ditemu apa kalamun kalam min ghairi harfin sing tanpa ana huruf wala sautin lan tanpa ana suara. Terus niatin jawabi gue bukan berarti itu. Nah, Ahlussunnah wal Jamaah berusaha untuk menyamakan antara kalam atau kerentek hati dengan kalam Allah. Bukan. Pembicaraan hati atau suara hati ini hanya sebagai alat mempermudah memahami kita bahwa ada kalam yang tidak berupa suara dan tidak berupa huruf dan bisa kita tangkap. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Lal musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumi fi wa fikum fitarin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dalilu wujubil kalami utawi dalile sifat wajibe kalam lahu kanggone Allah ta'ala kang maha luhur Allah. Iku kauluhu ngendikan Allah ta'ala wa kalamallahu Musa taklima. Wa kalama larus ngendikani sapa Allah Musa ing Nabi Musa takliman kelawan ngendikani temenan. Faqat asbata mongko temen wus netepaken sapa Allah li nafsihi kanggo awak dhewene Allah. Kalaman ing pengendika. Wal kalamu te kalam berbicara iku ya tangalaku berhubungan apa kalam bima kelawan perkara ya tangalaku kang berhubungan bihi kelawan ma apa al ilmu atau pengetahuan minal wajibi saking perkara kang wajib wal jaiz lan kang jaiz wal mustahil lan kang mustahil. Lakin tetapine ta'alluqul ilmi utawi hubungane sifat ilmu biha kelawan wajib jaiz lan mustahil iku ta'alluqu inkisafin hubungan buka ya atau kebuka. Bimakna kelawan makna anaha sak temene wajib jaiz lan mustahil iku munkasifatun kebuka lahu kanggone Allah taala kang maha luhur Allah. Kebuka bi ilmihi kelawan ilmune Allah. Lah wa tangalukul kalami utawi hubungane sifat kalam biha kelawan wajib jaiz lan mustahil iku ta'alluqu dalalatin hubungan nuduhaken. Bimakna kelan maknane
anahu satemene kelakuan lau kusifa lamun dibuka ngana saking kita opo al hijabu hijab wasamikna lan ngrungu sapa kita al kalama ing ngendikane Allah al qadimah kang dhisik la fahimna moko yakti bakal mahami sapa kita hu ing al wajib jaiz mustahil minhu saking kalame Allah. Asifatu te sifat ar-rabi'ata asyarotah kang kaping 14 min sifatihi saking sifat-sifate Allah al-wajibati kang wajib lahu kanggone Allah ta'ala kang maha luhur Allah iku kaunuhu anane Allah iku qadiron banget kuasane wa hiya utawi kaunuhu qadiron iku sifatun sifat qaimatun kang jumeneng bidzatihi ana ing zate Allah ta'ala kang maha luhur Allah ghairu maujudatin hale ora maujud wa ghairu ma'dumatin tur hale ora ilang atau ora ana wa hiya utawi kaunuhu qadiron iku ghairul kudrati sakliyane atau beda kelan sifat kudrat wa bainaha lan iku ing dalem antarane kaunuhu qadiron wa bainal kudrati lan antarane sifat kudrat talazumun uti ana perkara kang saling netepi hubungan yang saling menempat pada posisinya masing-masing. Tetap dan menetapkan. Famata wujidat mongko ing dalem kapan-kapan ditemu opo al kudratu sifat kudrat fi dzati dalem zat wujida mongko den temu fihi ing dalem zat mau apa sifatu sifat al musammatu kang den sebut bil kauni kelan anane sifat iku qadiron banget kuasane sawaun padha uga kanat ana apa zat iku zatul zat qadimatun kang dhisik au hadisatun utawa kang anyar fadatu zaidin mongko utawi zate zaid atau dirinya Zaid iku khalaqau sendadiaken sapa Allah ta'ala kang maha luhur Allah fiha ing dalem zatu Zaidin al qudrata ing sifat mampu ngalal fi'li ing atase nglakoni penggawean wa khalaqa lan dadiaken sapa Allah fiha ing dalem zatu Zaidin sifatan ing sifat tusama kang disebut apa sifat kauna Zaidin ing anane Zaid iku qadiron wong kang mampu Anda mampu ya kalau Anda punya kemampuan maka Anda mampu benar penae. Kalau Tuhan punya kudrah, punya kemampuan, maka Tuhan mampu. Kalau Tuhan bisa menciptakan atau Tuhan mampu menciptakan makhluk, maka keberadaan Tuhan mampu menciptakan. Lah apa ada orang yang punya kemampuan tapi tidak mampu? Ya, kalau untuk makhluk bisa jadi. Ya. Sehingga kadang orang yang mampu memahami bahasa tapi tidak mampu mengucapkan bahasa itu. Sehingga kalau ada orang ngomong pakai bahasa itu faham, tapi kalau ngomong menggunakan bahasa itu ora iso. Misalnya, Tuhan tidak.
Tapi yang jelas secara umum ketika orang punya kemampuan maka dia mampu. Keberadaan dia adalah mampu. Cara benar ya. Wa hadhihi sifatu utawi kilah sifat ndi sifat sing misal kaunu zaitin qadiron iku tu sama diranane sifat halan ing tingkah ya. Kondisi wal kudratu utawi kudrat sifat kudrat iku ngilatun alasan fiha ing dalem kaunu qadiron atau ada sifat ya kuno fi haqil hawadisi dalam hake makhluk. Jadi kalau Anda orang yang mampu maka itu menjadi kondisi Anda orang yang mampu. Kenapa Anda kondisi Anda menjadi orang yang mampu? Karena alasannya Anda punya kemampuan. Maka tidak ada misalnya tidak ada orang yang mampu melakukan A tapi dia tidak punya kemampuan. Nah kalau kayak gitu maka mampu membuat A itu berarti keberadaannya atau kondisinya atau tingkahnya atau karakternya dia mampu. Kenapa dia mampu membuat A? Karena dia punya sifat berkemampuan. Kudrah. Ini ya. Kenapa dia menangis? Alasannya karena dia bisa menangis. Atau karena dia penangis. Cengeng misalnya. Kenapa keberadaannya dia menjadi chef? Karena dia punya kemampuan masak. Maka kondisi dia menjadi mampu masak. Kira-kira ya. Menurut saya Anda boleh protes dan boleh buat yang lain, memahami yang lain. Ya. Kenapa Anda ngopi terus? Karena Anda punya kemampuan ngopi. Sehingga Anda mampu ngopi. Lah orang yang tidak punya kemampuan ngopi sepisan terus geleyang ora iso turu. Agar turu ora tangi-tangi ya no. Wa amma fi haqqihi anapun ing dalam hake Allah Ta'ala Allah. Maka fala yuqalu mongko ora bisa diucapaken al qudratu utawi sifat kudrat iku ngilatun dadi alasan. Tuhan bisa mencipta, tidak. Alasan fi kaunihi dalam keberadaane Allah atau keanane Allah Ta'ala kamu Allah iku qadiron dat kang kuwasa atau kang mampu. Misal bal yuqalu balik den ucapaken bainal qudrati iku antara sifat kudrat wa kaunihi lan anane Allah Ta'ala Allah iku qadiron dat kang mampu talazumun uti ana perkara kang saling netepi yang saling menempati gitu. Waqalat lan ngucap atau berpendapat sopal Mu'tazilah bitalazumi kelawan anane sifat saling netepi saling menduduki kan saling manggoni baina qudratil hadisi antara sifat kudrate makhluk wa kaunil hadisi lan anane makhluk iku qadiron wong kang mampu. Ila anahum kejaba sak temene Mu'tazilah iku layakuluna ora berpendapat sa Mu'tazilah bi khalqilahi ana ing makhluke Allah apa sifatun sifat saniyatun kang keping pindho.
bal mata khalaqa balik kapan ndadekaken sapa Allah al-qudrata ing sifat mampu fil hadis ing dalam makhluk, ketika makhluk diciptakan Allah berkemampuan nasa'a mongko urip atau terlahir sapa hadis nasa'a urip nasa'a terlahir nganha saking kudrah apa sifatun sifat tu sama kang diarani apa sifat kaunuhu anane hadis iku qadiron mampu wong kang mampu atau wong kang kuwasa. Min ghairi khalqin saking tanpa kedadian. Asifatu te sifat al-khamisah tangasara kang kaping 15 min sifati nyatane saking sifat-sifate Allah. Al-wajibati kang wajib lahu kanggone Allah Ta'ala kang maha luhur Allah iku kaunuhu anane Allah iku murid dan zat kang ngersakaken. Karena punya iradah maka dia orang yang berkehendak. Wahia utawi kaunuhu muridan iku sifatun sifat qaimatun kang jumeneng bidzati ana ing dzati Allah Ta'ala kang maha luhur Allah. Ghairu maujudatin kang ora maujud wala makdumatin lan ora kang dien ilangaken. Watu sama lan arani apa sifat kaunuhu muridan halan ing tingkah wahia utawi kaunuhu muridan iku ghairul iradati sak liyane sifat iradah. Berbeda maksudnya dengan sifat murid. Kaunuhu muridan berbeda dengan sifat iradah. Sawaun padha uga kanat ana apa dzatu dzat al qadimatu kang dhisik awil hadisatu kang anyar. Contoh fadatu zaidin mengko ti awake zaid atau bentuke zaid. Khalaqa dadiaken sapa Allah Ta'ala Allah fiha ing dalem zatu zaidin al iradatu ing sifat iradah berkeinginan atau berkehendak lil fi'li marang suwiji penggawean. Wa khalaqa lan dadiaken sapa Allah fiha ing dalem zat zaidin sifatan ing sifat tu sama kang diarani apa sifat kaunu zaidin kauna zaidin ing anane zaid iku muridan wong kang ngersakaken orang yang berkeinginan. Jika Zaid punya sifat Zaid ini selalu kepengin, maka keberadaan Zaid adalah orang yang punya keinginan. Cara benar. Gambarannya mungkin ono. Kalau Zaid kepengin turu, maka keberadaan Zaid adalah orang yang berkeinginan untuk tidur. Hale tingkah Zaid cara benar. Kalau Zaid ingin makan, maka keberadaan Zaid adalah orang yang beringinan makan. Terus kalau berkaitan makhluk. Jika keberadaan Zaid berkeinginan mandi, maka Zaid adalah keberadaan Zaid adalah orang yang hendak atau ingin mandi. Nah, kemungkinan gitu. Waholako masih. Wama takodama. Wama keterangan takodama di siapa minal khilafi beda pendapat. Bainal mu'tazilah di antara mu'tazilah wa ahli sunnah ahli sunnah. Fil kauni dalam anane Allah iku qadiron dat kang banget kuasane. Yajri lumaku apa khilaf. Ya. Limislihi ya. Hah?
mislahu halis padane khilaf lumaku fil kauni dalam anane Allah iku muridan zat kang ngersakaken sama terus nanti kayak gitu bahwa tadi berkaitan Mu'tazilah di sifat kudrah. Ini Mu'tazilah berpendapat bahwa kudratul hadis wa qaunul hadis qadiron. Ya. Ya. Tapi bi khalqillah sifat asaniyah. Sehingga bal mata berarti nangkene juga ketika misal contoh Zaid ini menurut Mu'tazilah ya, ketika anane Zaid iku muridan ya, maka ketika anane Zaid punya keinginan, maka Zaid akan muncul sebagai orang yang punya keinginan. Misal jika Zaid berkeinginan, maka Zaid akan muncul sebagai orang yang berkeinginan. Nanti kalau Zaid adalah orang yang berpengetahuan, maka akan muncul keberadaan Zaid adalah orang yang berilmu. Terus kayak gitu. Ini berkaitan kalau itu pendapatnya Mu'tazilah. Ya. Hasifatu sifat asadi satang asyarata kang kaping 17 min sifatihi sing sifat-sifate Allah Ta'ala mulur Allah. Iku kaunuhu anane Allah iku alim zat kang banget ngerteni. Wahiyati kaunuhu ngaliman iku sifatun sifat qaimatun kang jumeneng yang menempat bidati ana zat Allah Ta'ala. Ghairu maujudatin kang ora den maujudaken wala ma'dumilan kang ora den ilangaken. Wahiyati kaunuhu ngaliman iku ghairul ilmi bedani Allah. Ora podo kelawan sifat ilmu. Kaunuhu ngaliman itu bukan sifat ilmu itu, beda. Ya bedanya kayak mau gue mau. Kalau Anda berpengetahuan, sifat Anda adalah ilmuwan, maka keberadaan Anda adalah orang yang berilmu. Jika Anda punya sifat hidup, hayat, maka keberadaan Anda adalah hidup. Nah, jika antara hidup dengan keberadaan sebagai orang yang hidup, ini beda. Jika Anda ngomong, maka keberadaan Anda adalah sebagai pembicara, misal, atau speaker keynote ya, keynote speaker ya. Misal, oh iya nih, misalnya, maksudnya, ya itu kan beda, antanya beda. Anda orang yang bersifat Allah ngilmu ya kemarin ya, mengetahui. Jika Allah mengetahui, maka keberadaan Allah zat yang ngaliman, yang mengetahui. Kalau Anda sifatnya ngerti, maka keberadaan Anda adalah orang yang berpengertian atau berpengetahuan. Ya itu kan dua hal sebenarnya berbeda, tapi tidak bisa saling dipisahkan. Ya. Ya. Jika Anda tidur, keberadaan Anda adalah naiman. Ya. Kondisi Anda adalah orang yang tidur. Kalau Anda faham, maka kaunune Anda, keberadaan Anda adalah orang yang faham atau ngerti. Nah, kenapa talazum? Ya, kalau Anda berpengetahuan, maka Anda ngerti. Orang yang ngerti atau punya ilmu. Kalau Anda orang yang punya ilmu, maka Anda orang yang berpengetahuan. Dikatakan talazum ini tidak bisa dipisahkan. Alias kalau saya berpengetahuan, nanti yang berarti tidak ngerti, ya tidak bisa. Ini saling talazum, saling berkaitan. Ya. Kalau Anda ngoyos ya,
Kalau Anda kehujanan, maka hampir sama dengan keberadaan Anda adalah orang yang hujan-hujanan. Tidak mungkin Anda orang yang ngoyos, ya, orang yang udan-udanan, keberadaan Anda bukan orang yang hujan-hujanan. Kira-kira ya? Tidak bisa. Talazum. Kalau Anda adalah orang yang hujan-hujanan, maka Anda kudanen. Itu talazum nang kono. Wa yajri lan lumaku apa hadza ikilah sifat kaunul ilm fil hadis ing dalam makhluk wa misaluhu lan sepadane kaunuhu ngaliman mautawi pendapat takodaman isya apa ma wal atau keterangan isya wal khilafulan beda pendapat bainal mu'tazilah dan mu'tazilah wa ahli sunnah jaro lumaku apa khilaf fihi ing dalam ma takodama kaya mau halal